Aku salam kabeh. Komunitas analitis ing tutul karo sampeyan sistem guru markets. Ayo miwiti karo data ringkesan perusahaan. Setitik luwih kita bakal sinau saben indikator ing liyane rinci. Yen sampeyan pengin, sampeyan bisa sijine mandhet. Sampeyan bisa ndeleng kabeh pratandha perusahaan kasebut kanthi teliti. Saiki kita bakal ndeleng indikator kinerja saiki perusahaan. Global Star, Inc ticker, HISAT. Review iki adhedhasar data saiki ing 22 Mei 2025. Miturut klasifikasi guru, markets perusahaan Global Star Inc kalebu subkategori. Communication Satellite, 11 organisasi njupuk bagian ing comparison, kang luwih utawa kurang wakil. Deleng tabel pesenan ing mburi video iki. Asil kanggo perusahaan sing diteliti, minus 8,5 saka 10 poin. Skor rata-rata kanggo subkategori punika minus 5 terms. Yen sampeyan deleng kanthi wiyar, ing pasar saham kita kabeh. Wigati dimangerteni menawa rating rata-rata kanggo pasar kanthi sakabehe yaiku 1,9 poin. Marang perusahaan minus 8,5 terms Global Star Inc. Bandingake dinamika rega saham perusahaan Global Star Inc. lan saham subkategori. Kita bakal weruh sing ing 12 sasi enggo bareng Global Star Inc. Nuduhake owah-owahan 1,8%. Marang owah-owahan rega ing subkategori 162,8%. Kapitalisasi pasar perusahaan Global Star Inc regane $2.32 miliar. Lan kapitalisasi pasar subkategori punika $21 miliar. Global Star Inc nyumbang 10.921%. Iki minangka salah sawijining perusahaan gedhe ing subkategori. Regane buku perusahaan kira-kira $0.34 miliar. Kanthi kapitalisasi neraca $18 miliar, subkategori kasebut $18 miliar. Global Star Inc akun kanggo 1,893%. Kanthi bandingake saham bursa saham lan nilai buku, kita bisa ndeleng ing ngisor iki. Nuduhake Global Star Inc ing subkategori nalika pambiji regane pasar 10,921%. Kapitalisasi nilai buku yaiku 1,893%. Yaiku 83% kurang saka pangsa pasar. Taksiran panggabungan organisasi saka pasar lan nilai buku ing subkategori ala minus 1 titik. Perusahaan sing diteliti duwe tanggung jawab finansial $53,3 miliar. Kewajiban finansial kanggo kapitalisasi buku minangka 156,8% saka ibu kutha perusahaan. Kinerja utang perusahaan ala minus 1 titik. Imbangan saka nilai pasar perusahaan kanggo laba yaiku 0. Kanthi rata-rata ing subkategori 0. Evaluasi nilai bursa saham kanggo rasio bati dibandingake karo organisasi ing subkategori ala banget minus 2 poin. Media WI kanggo pungkasan 12 sasi minus $78 mayuta-yuta. Bati digambaraken kanggo sabanjur 12 sasi ora dingerteni. Lan iki banget ala kanggo prospek perusahaan. Evaluasi indikator keuntungan masa depan sing digambarake dibandingake karo perusahaan ing subkategori ala minus 1 poin. Nilai perusahaan kanggo rasio revenue punika 9,1. Rata-rata kanggo subkategori yaiku 0,9, yaiku 911% luwih dhuwur tinimbang subkategori. Evaluasi nilai pasar saham perusahaan kanggo rasio revenue dibandingake karo indikator perusahaan ing subkategori ala minus 1 poin. Revenue kanggo pungkasan 12 sasi ana $250 mayuta-yuta. Revenue maju kanggo sabanjur 12 sasi ora dingerteni. Iki ala kanggo prospek perusahaan.
Evaluasi indikator volume penjualan ing mangsa ngarep dibandingake karo indikator perusahaan ing subkategori ala -1 poin. Marginality punika -30,7%, karo rata-rata kanggo subkategori -6,4%. Prabdan antarane rata-rata subkategori lan kinerja perusahaan punika 24,3%. Evaluasi bati dodolan dibandingake karo indikator perusahaan ing subkategori pasable -0,5 poin. Pangsa perusahaan miturut jumlah karyawan ing subkategori yaiku 1,483%. Iki 636% kurang saka nuduhake kapitalisasi pasar. Jumlah ibu kutha saben pegawai perusahaan padha karo $5.958.000. Dene kanggo subkategori yaiku $809.000. Prabdan antarane rata-rata subkategori lan kinerja perusahaan punika 636,5%. Evaluasi ibu kutha perusahaan saben karyawan dibandingake karo indikator perusahaan ing subkategori pasable 0 poin. Jumlah bati saben karyawan individu $200,300. Kanthi rata-rata kanggo subkategori $55,300. Lan beda antarane rata-rata ing subkategori lan indikator perusahaan yaiku 262%. Evaluasi bati saben karyawan dibandingake karo indikator perusahaan ing subkategori tolet -0,5 poin. Volume dodolan perusahaan saben pegawai $653.000. Ing subkategori ana $863.000. Prabdan antarane rata-rata subkategori lan kinerja perusahaan punika 32%. Evaluasi volume dodolan saben karyawan dibandingake karo indikator ing subkategori pasable -0,5 poin. Volume transaksi singkat cocok kanggo 4,5%, karo rata-rata kanggo subkategori 15,4%. Iki minangka indikator saka remet cendak bisa. Indikator teknis resi 14 nuduhake tingkat 42% kanggo perusahaan Global Star Inc. Kanggo subkategori, tingkat iki kira-kira 46%. Regane nyoto saham perusahaan kira-kira $18.03. Target rega konsensus kanggo saham perusahaan kira-kira $52.49. Dinamika rega saiki lan ramalan konsensus padha karo kira-kira 187%. Ayo kang katon ing tabel pesenan, kang kasedhiya link ing komentar pinnet. Tabel pesenan ngemot pancen kabeh pancasan ditampa publicly ing mangsa diwenehi dening informasi lan sistem referensi guru markets. Akses menyang meja supaya free lan buka link ing komentar pinnet. Adhedhasar analisis sekuritase perusahaan Global Star Inc. Sistem referensi penilaian guru markets kaputusan wis digawe. Bisa didol kanggo pukul 18.31 US. Menehi hasil buka amarga perusahaan wis regane cukup kurang. Penilaian perusahaan adhedhasar metode penilaian indeks AKIM. Jupuk bati disetel ing pukul 14.07. Mandeg mundut disetel ing pukul 22.55. Yen pesenan ora ditutup kanthi jupuk bati utawa mandeg mundut. Banjur pesenan ditutup kanthi otomatis ing pungkasan sesi dagang tanggal 21 Juni 2025. Utawa ing dina dagang pungkasan sadurunge tanggal iki. Ticker KIL bakal dadi pesenan tuku utama. Video ing urutan utama wis diterbitake ing saluran. Ing kasus nutup salah siji pesenan, dasar utawa imbangan. Urutan kapindho ditutup ing rega pungkasan. Matur nuwun kanthi sanget kanggo nonton video iki lan gunakake informasi lan sistem referensi saka Guru Markets. Sampeyan pancene penonton paling keren.